kalian Pak Yadi wonten ing mapel kebudayaan Jawa. Mugi-mugi anak-anak sedaya tansah manggih basuki nir ing sangwika. Ing mriki Pak Yadi badhe ngrembak bab materi tembang Jawa. Tembang menika lagu utawi nyanyian. Wonten ing Jawi, tembang menika dipun pilah utawi dipun perang, dipun bagi wonten sekawan. Setunggal tembang ageng utawi tembang gedhe, lajeng tembang tengahan, tembang alit utawi tembang cilik, lajeng ing kanggo pepukasan tembang dolanan. Nah, ingkang badhe karembak bab tembang alit utawi tembang cilik. Tembang alit utawi tembang cilik menika sinebat ugi tembang mocopat. Tembang mocopat menika tembang ingkang kaiket dening wewaton utawi aturan baku. Aturanipun tembang mocopat setunggal kaiket dening guru gotro. Guru gotro menika jumlah utawi cacah ukara ing saben padha. Ukara menika kalimat, padha menika bait. Lajeng guru wilangan. Guru wilangan menika jumlah wanda utawi suku kata ing saben gotra utawi saben ukara. Lajeng guru lagu. Guru lagu menika swanten utawi suara akhir ing saben gotra. Suara akhir di tiap akhir gatra. Nggih menika vokal utawi aksara urip A, I, U, E, O, E, A. Lajeng wewatonipun malih anggenipun nembangaken secara metris utawi boten saged mawi ketukan, tidak bisa diketuki benten kalian lagu sanesipun. Nah, tembang mocopat menika jumlahipun wonten 11. Inggih menika mijil, mas kumambang, kinanti, sinom, dandang gula, asmaradana, durma, pangkur, gambuh, megatro, lajeng pocong. Nah, wonten ing kelas kawan ingkang dipun rembak bab tembang mocopat gambuh. Gambuh menika tegesipun kompak, nyawiji, bersatu. Nggih, padha utawi sami. Menggah wewatonipun utawi aturanipun tembang mocopat gambuh menika, nggih. Tembang mocopat gambuh wonten 5 gotra. Ada 5 kalimat. Gotra setunggal wonten 7 wanda utawi 7 suku kata. Gotra kaping kalih wonten 10 wanda. Guru lagunipun U dipun waos O. Lajeng guru gotra kaping 3 wonten 12 wanda. Guru lagunipun I. Lajeng guru gotra ingkang kaping sekawan wonten
wolung wando 8 suku kata kanthi guru lagu U dipun waos O. Guru gotra kaping 5 utawi pungkasan wonten wolung wando kanthi guru lagu O utawi O. Nggih, O titik A. Umpaminipun tulodo utawi contoh tembang mocopat gambu gotra setunggal sekar gambu ing catur. Nggih, guru gotra setunggal wonten pitung suku kata lajeng guru lagunipun U dipun waos O. Kaping kalih kang cinatur pola kang kelantur 10 suku kata guru lagunipun U dipun waos O. Tanpa tutur katulo-tulo katali wonten rolas wando kanthi guru lagu I. Kadaluwarsa katutup wonten 8 wando guru lagunipun U dipun waos O. Kapatupan dadi awon wonten 8 suku kata utawi wando kanthi guru lagu O utawi O bunder. Nah, mekaten nggih bab tembang mocopat. Kula kinten cekap semanten rumiyin menawi dereng dong mundut preso dateng Pak Yadi. Sampun assalamualaikum.